Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
biasa nek Wahyu Adijaya ki jarane akeh. As wake kira 1 2 3 4 5 6 12 paling. Nggih, wis biasa. Nggih, nek Wahyu Adijaya ki jarane ana pirang-pirang. Nggih. Pandemen budaya pinten, Pak? 5 dosa, nggih, 5 dosa. Nggih, iki sedaya tasih sekolah. Nggih, ya ana sing sekolah, ana sing wis ora sekolah ora apa-apa, sing penting urip budaya Jawi, nggih. Sing cek sekolah aja nganti lali sekolahe, nggih. Pokoke urip budaya Jawi tetep nek sekolah ya kudu sekolah. Oke. Niki dipun dimenika para kadang para kanca, nggih sami keluarga ageng Wahyu Adijaya Sri Jalanan. Oke. Monggo Pak dipun paringi isih tresna. Jarane bisa lagi nek sak lagu isih tresna.
ayo goyang ayo dulu ya. Yo, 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 yo.